Dikancani monggo. Sebuah lagu langgam resepsi mungkin sakit kayaknya saat sabar. Ampun kata-kata pak. Dukun temri kalau bu boten mesam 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 ah makasih sulingnya guya guyang guyu ah dawane saja arep mundut-mundut laku Solo Jogja Solo hae merdeka Pak Joko njih mboten malih mboten mboten ada dan kalau mawon sinten niku langkah pojok ndele ana buri Purboyo sebuah lagu resepsi karena semuanya mudah-mudahan bisa kembali ke sasana. Yeah.
Beten arisan Pak E. Pak Joko pripun mendel mawon? Mesam, mesam, mesam. Kata urung sekti. Goyang, goyang, guyu. Tiga kali lagi Pak, diparanin apa pripun? Karek saen ceritan Mas, pripun? Suruh ngelanjutin yang bundar serimpinannya. Wajar. Iya, serimpinannya suruh ngelanjutin. Pak Jokowi, pawaannya gede duur. Beringose kaya pager kecamatan. Wale wong sekti lo niki, sekti. Iya kaya nom-nom aku dhisik. Lah Pak De. Terus mesti Pak De kabare De? Nggih sae. Sehat? Alhamdulillah. Panjenengan sehat napa mboten? Mangsamu apa upah lemu gula ngono apa piye? Pak Joko monggo dilajengaken Pak Joko. Panjenengan ayo. Me. Halo. Me. Me. Mae sayang. Mae sayang. Kaya ngene kok. Wong ayune kok ngene kok yange tukang sate bajindel iki. Maksudnya apa? Coba jelaskan. Eh? Maksudnya apa? Mbok yo pilih tukang kaos. Sajak arep mundut-mundut. Lah. Lo tak tepok tangan kok. Oh Mbak Yugu lo wong kan. Oh alah. Batin-batin koncone aku sih kaya raja mak jamak. Karek sak ceritan ditelaskin sih. Oh iya. Amplop pacen kamu nyap. Kembali ke alamnya lagi. Thank you.
Tak ejos banget ya Purboyo Mas nggih. Pimpinane Mas Agus kok, Dik. Heeh, srimpinane ya dereng rawuh kan, Mas? Heeh, iki mu lagi nelongso Mas Agus. Heeh, terus ya. Lagi sedih mergone krune ora do teko. Ora apa-apa, sing penting ning kene kowe saged muas ning, Mas. Lah iya to, heeh.